Back.
Neng di ini sampean yuk beruk juga neng. Tapi pula gue ke daerah. Oh iya, sampean mati. Aku yuk tahu ya, mbak. Sekali mati, aku buat. Buan terkait. Pula pisan apa?
SIM om mobil lah servis no kita ke Jogja gitu. Nuri bu. Tapi Nathan pun seneng do. Iya Nathan kuenya seneng nih Jogja. Sek kan, ya pokoknya nih kono Eri. Kayak nih kono kamu. Sek cinta nih sek. Seneng ira kamera ya Allah do. Bisa nyeneng no Intan ya Allah. Gelem mbak, gak gelem foto, jalan neng. Oke. Ayo. Seneng tenan mbak, ya. Seneng tol guys, jadi pengen jalan-jalan. Pengen jalan-jalan ke turutan, kena opo leh men guyu eh bocah kae. Cekelan popong dok, cekelan popong. Nah, wing sama track guys. Wes dok, mulai. Apa tuan yang dengar? Wes, titipan juga Mbak Alken pulang, mau melakukan aktivitasnya dan sekarang Intan. Oh, tadi, aja Mbak, Mbak, apa? Kacau nuk kena dibuka dok, moga medun, alhamdulillah. Karang Jai, Mbak Alken rembang dok. Karang Jai, oke. Okay. Karang Jai. Saatnya kita pulang. Gantian. Tapi mau seneng dok. Alhamdulillah dok ya. Wes terpenuhi sekali. Sudah terpenuhi. Pengen yang dine. Wes. Iya maksudnya hati nem kan wes seneng. Ngono lo. Ngono kuwi lo efek Intan gini delok konten. Jadi pengen. Kok tonggone masak apa ya bingung. Pengen masak. Besok masak apa? Huh? Besok. Gak eroh. Besok dipikir ke bengi ya. Oke. Okay. Eh saatnya pulang pemirsa. Neng di gimana parai? Lurus. Sudah nyampe Blue Red. Pemirsa lah kok entuk piye wong Intan nutul TikTok pas esok kuwi pengen katok neng pasar yurung enek hati-hati kuwi mbok katoke katok model piye aku gak ro pemirsa ujug-ujug ki Anda siapkan uang ini ada katok ngono delok katok apa gak popo Intan pe kadaan ngono kuwi ceritane neng live TikTok ngono kuwi pemirsa dekne ki terus ujuk-ujuk ditutul li piye kandel siapkan uang 65.000 paket
sport oh. pria sedang meluncur ngono iki aku iki gak pesen nomer sandek niki gak tapi iki katoke wong lanang pemesan ya ora apa-apa penting katokan delok jajal iku tetep nggo ngono brosotno ngono coba tetep katokan kuwi delok sedeng ora sampean brosotne coba berdiri ngadeg coba kok langsung dinggo wer ngono coba sedeng apa tidak cukup pegak cukup tapi aku dicoplok nih jeleh nah sesek apa ora gak penak sesek wong mlaku jinten nih mlaku rene coba wer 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 rono rono terus rono tiki tiki tik tuku tuku tuk wes semangat mak ora sesek gak penak wes lanang yo ora apa-apa yo tan wes sesek ora usah nek-nek wong jualan live ning TikTok inten ora usah tutul-tutul aku nek mbok tutuli ibu ora iso membatalkan ngono piye untuk kadok wes lah pak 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 bundan ketorane ning ndi yo pak bundan suwi gak tutul duk mbok kena apa ibu yo gak ro mosok sakit mbok e duk delok bajuke mosok enek tamu kan duk ngono kan ngono kok eh ora wong mendek. Gempon pemirsa, demikian konten hari ini. Intan berhealing pemirsa soko pantai Rembang Karangjaya. Jadi alhamdulillah kepinginane Intan sekalian Reva balik ke baju nggone Mbak Alken, matur suwun nggih Mbak Alken. Tadi sudah diantar sono pas sampai mulai kan Bu ayo Bu neng panteng didelok Mbak Jessica jere jarake cuma 10 menit akhirnya Mbak Alken dan suaminya ngeterke monggo aku mang suamine ya aku mang suamine monggo pulo duwe anak nah endi mau emang anake 2 tan oh neh piye le terus yo 2 kuwi putrane Dek Alken karo Dek Sapora Sapora apa Sapora ya Sapora diantar monggo Bu ambil anter heeh karo sing tadi sing ngrawat lah sustere nggih paling sustere terus diantar terus ya alhamdulillah dadi Intan apa ya terpenuhi kepenginane pengen ning pantai winginane ndelok Mbak Yune padha ning banyu-banyunan ndelok repane banyu-banyunan ndek niki tenan pemirsa pengen Bu aku dek pengen iya nduk insyaallah sesuk nek Repa balik ke ning Rembang, engko Intan melu. Engko bensine diisi sing bok ngono. Dadi sopepe iki anteng aku ngono. Mau ngono ceritane pemirsa. Impun pemirsa, tunggu dinunggu yang terbaik ya untuk jenengan semua. Wes yang dilempit iki katok lanang iki, tapi kandel lho pemirsa. Esok diumbah sik nggih ding. Apa tak nggo sesuk kok? Apa mbok nggo sing perdana sing ndi? Sing pisanan sing ndi sing pengen mbok nggo? Dongker. Ya sudah dilempiti. Terima kasih nggih pemirsa atas izin Allah, berkat semangat dari jenengan semuanya. Semangat dari orang-orang tersayang, tercinta, orang-orang dekat hingga kami sampai di titik sekarang ini. Tak lupa kami ucapkan untuk keluarga super tersayang yo, untuk Mas Dimas, Mak Damis, Mbak Indah, terus Pawa juga, terus pemirsane Mbah Yi family juga. Semoga jenengan semua senantiasa diberikan kesehatan, paringi rezeki sing berkah barokah. Seumpama nek salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dari konten ini di gua waduh sing elek. Dijupuk sing apik ya, Dok ya. Dah Intan pamit dulu, Intan sudah guyang-guyu. Kami pamit. Wassalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Wah, cusela kok kayak nyemprot anu lombok. Cus. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenan yo sesuk ora usah dolanan TikTok nek-nek live, ora usah tumbas yo, ora usah mbok tutul yo. Kondo ibu sik, Bu iki apa? Ngono yo. Dadi aja mbok tutul. Sok ben tumbas neh sok ben. Iya insyaallah nek wis katoke wis suwek ya. Oke. Okay. Cus.